ora dingerteni wong. Ora karo bonggol iki. Tutup ya. Yo. Wis to wong. Urung. Urung ya tutupi. Yo. Enak. Nutupi kok kene ya kene ketok. Isor. Nah, iso ndak ngono ah. Aku malah pengen aku. Aja. Aku wong kok kowe. Alah carane iki ora ngono. Piye dak carane? Nggih, Pak Rai. Tutupane. Oh, yo. Ini kok. Ya lah, kok wae. Ya Pak jelas-jelas.